Para sedulur ingkang kinasih Gusti, wilujeng enjing berkah dalem pinanggih malih nggih, tansah sehat bahagia. Amin. Wawasan Injil dinten menika Sabtu 2 Mei 2020 kapetik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 20 ngantos dumugi 29. Nalika semono akeh para murid sing padha kandha. Pangandika iki gawe ewoh. Sapa sing gelem ngrungokake? Nanging Gusti Yesus periksa piyambak manawa para murid padha grundelan banjur ngandika. Apa iki marai kowe padha ewoh? Iba yen nyipati putraning manungsa sinengkakake menyang papan sing sakmestine. Kang jalari urip iku roh. Daging ora melu apa-apa. Mongko sabdo kang dipangandikake iku roh lan urip. Nanging kowe sawetara ana kang ora ngandel. Mula wiwit sakawit Gusti Yesus periksa sapa sing ora ngandel lan sapa sing bakal nyidrani. Gusti ngandika maneh. Mula aku kandha. Ora ana sing bisa sowan aku yen ora diparengake dening Yang Rama. Wiwit nalika semana akeh para murid sing padha mundur lan ora nderek Gusti maneh. Gusti banjur ndangu Rasul 12. Apa kowe ya arep melu lunga? Simon Petrus muncul. Gusti, sinten ingkang badhe kula dereki? Gusti menika ingkang kagungan sabdaning gesang langgeng. Kula sami pitados lan yakin Gusti menika Allah pepundhening umat. Mekaten Injil dalem Gusti. Para sedulurku kabeh ingkang tinresnaning Gusti, wawasan Injil paring pitedah dumateng kula panjenengan bilih sabdo dalem Gusti menika roh lan gesang. Santo Petrus makili Rasul 12 munjuk dumateng Gusti rikala Gusti Yesus nyuwun pirsa, apa kowe ya arep melu lunga? Lajeng Petrus caos jawaban, Gusti, sinten ingkang badhe kula dereki? Gusti menika ingkang kagungan sabdaning gesang langgeng. Nah, Yohanes paring pitedah dumateng kula panjenengan bilih Gusti menika ingkang kagungan sabdaning gesang langgeng. Pramila kitab suci ingkang kamot sabdo-sabdo dalam Gusti menika nuntun awakipun piyambak gayuh gesang langgeng. Saben-saben ekaristi langkung-langkung rikala Injil dipun waosaken menika lajeng kula panjenengan dipun emotaken kanthi aklamasi utawi lagu singkat. Lagu singkat sakwuse Injil. Wonten ing tata perayaan ekaristi basa Jawi menika wonten sapirangan pilihan ingkang nggih kangge kula panjenengan mugi-mugi saged sedaya nggih wonten tigang pilihan. Wonten ing tata perayaan ekaristi basa Indonesia menika ugi wonten pilihan. Nah, kita sinau. Awit aklamasi menika dados sembayangan kita, dados tanggapan kita sacara langsung dumateng sabdo dalem Gusti kados Petrus rikala dipun suwuni pirsa kalian Gusti, apa kowe ya arep melu lunga? Lajeng Petrus caos kapitadosanipun. Nah, awakipun piyambak sakwuse Injil diwaosake terus wonten aklamasi utawi lagu singkat. Nah, menika awakipun piyambak ugi misungsungake kapitadosan dumateng Gusti lan sabdanipun. Pramula anggenipun ngidungaken nggih kanthi temen, kanthi tenanan, aja mung setengah hati apa meneh mung rengeng-rengeng
ora tenanan. Nah, menika mboten bener. Kedah kanthi sak wetahing manah kita. Nah, wonten ing basa Jawi wonten tiga nggih. Pilihan kang sepisan kanthi teks mangkono sabdaning Injil suci, lajeng umat menika jawab pinuji Sang Kristus. Aklamasinipun mekaten, imam utawi diakon menika mimpin mangkono sabdaning Injil suci. Lajeng umat sedaya jawab pinuji Sang Kristus. Menika pilihan ingkang sepisan. Pilihan ingkang kaping kalih menika kanthi teks rahayu wong kang mirengake sabda dalem Gusti lan ngugemi dawuh-dawuh dalem. Lajeng umat jawab sabdo dalem Gusti iku dalan kasunyatan lan urip. Lagunipun mekaten. Rahayu wong kang mirengake sabdo dalem Gusti lan ngugemi dawuh-dawuh dalem. Lajeng umat jawab sabdo dalem Gusti iku dalan kasunyatan lan urip. Namun kok pilihan ingkang kaping kalih. Pilihan ingkang kaping tiga menika pelog nggih ingkang sampun biasa. Teksipun menika rahayu wong kang mirengake sabdo dalem lan ngugemi dawuh-dawuh dalem. Umat lajeng jawab sabdo dalem iku dalan kasunyatan lan urip. Lagunipun mekaten. Rahayu wong kang mirengake sabdo dalem lan ngugemi dawuh-dawuh dalem. Lajeng umat jawab sabdo dalem iku dalan kasunyatan lan urip. Nah, menika wonten tiga menika. Lajeng wonten ing tata perayaan Ekaristi basa Indonesia menika wonten sekawan pilihan. Ingkang sepisan, demikianlah Injil Tuhan. Lajeng umat jawab, terpujilah Kristus. Pilihan ingkang kaping kalih sami, teksipun sami, nanging nadanipun ingkang benten. Demikianlah Injil Tuhan. Lajeng umat jawab, terpujilah Kristus. Pilihan kang kaping tiga menika ugi sampun biasa kita kidungaken. Berbahagialah orang yang mendengarkan sabda Tuhan dan tekun melaksanakannya. Umat lajeng jawab, sabdamu adalah jalan kebenaran dan hidup kami. Ingkang kaping sekawan, lagunipun mekaten. Inilah Injil Tuhan kita. Umat lajeng jawab, sabdamu sungguh mengagumkan. Nah, menika wau aklamasi-aklamasi kangge nanggapi sabdo dalem Gusti langkung-langkung Injil. Nah, wonten ing aklamasi-aklamasi menika paring pitedah dumateng kita bilih sabdo dalem Gusti menika roh lan gesang. Sabdo dalem Gusti menika
sabdaning gesang langgeng. Pramila kanthi awakipun piyambak saged ngidongaken kanthi leres, kanthi laras yen dipun ayati kanthi temen menika sampun ngetingalaken iman kapitadosan kita dumateng Gusti lan sabdo dalem ingkang estu dados tuntunaning gesang nuju gesang langgeng. Kula panjenengan mboten usah kawatir sabdo dalem Gusti wonten ing kitab suci menika kudu dingerteni, kudu disinau. Mboten. Ingkang penting menika rikala ekaristi awakipun piyambak mirengaken kanthi temen. Sabdo dalem Gusti dipirengake tenanan. Awit menapa rikala Injil dipun waosaken langkung-langkung nanging ugi waosan sepisan, waosan kaping kalih. Menika Allah piyambak ingkang paring sabdo. Kados ratu wonten ing kraton menika yen ratu nembe paring sabdo, para abdi menika otomatis langsung mirengaken kanthi temen. Ora wani jenenge karo lingak-linguk, karo nyambi, apa meneh karo omong-omongan. Mirengake tenanan. Nah, kados menika rikala Allah paring sabdo wonten ing pahargyan ekaristi inji menika ing liturgi sabda waosan sepisan, waosan kaping kalih lan langkung-langkung mirungganipun waosan Injil awakipun piyambak mirengaken. Nah, yen wis ngrungokke terus mengko jawab kanthi iman kapitadosan lumantar lagu-lagu kalawau. Nah, lagu-lagu menika dipun sinau supados pilihan-pilihan menika ing samangkeh menawi Rama menika badhe milih ingkang pundi A B C, nah, awakipun piyambak saged jawab. Ampun ngantos bingung, lagune kok anyar. Nah, padahal mboten anyar, namung awakipun piyambak urung tahu nyanyekke. Nah, menika ingkang penting supados saged. Mugi-mugi kanthi menika kula panjenengan sansaya saged ngayati liturgi ekaristi sansaya sae lan dayani anggenipun kula panjenengan gayuh gesang langgeng. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami laminipun. Salam sehat, salam bahagia.